Maka sugih niku dudu kewajiban. Halo. Halo. Sapa piyayine mboten kepengin sugih. Tapi sugih niku namung bonus, kewajiban kita adalah golek sing halal, maka gugurlah kewajibane lek dadi hambane Gusti Allah. Mula nyambut gawe nek cara fikih niku ana sing diwastani halul misli. Saya ulang, halul misli, nyambut gawe sesuai pengadatan. Contoh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadil fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-'azim. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadzah ingkang tansah kawula hormati nuninji ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Ki Haji Ali Wahib ingkang tansah kawula hormati nuninji ingkang tansah kawula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Kyai Haji Ramadan ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kawula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Kyai Haji Nasihin Aslam ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kawula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Kyai Haji Ahmad Mansur Husain ugi dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Lutfi Hakim ingkang tansah kawula hormati nuninjih ingkang tansah kawula takdimi. Wabil akhos dumateng sedaya para Rama Kyai, para Bapak Kyai wonten ing tlatah Mandisari Paraan ingkang boten waget dalem sepat asma karimipun saestu boten ngira-ngira takdim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nuninjih ingkang dahat kinurmatan. Wabil akhos dumateng sedaya para pangemban-pangembating praja, para punggawa-punggawaning praja, aparatur pemerintah Desa Mandisari. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Israfi selaku Kepala Desa Mandisari saha Ketua Tim Penggerak PKK saha sapunggawanipun. Bapak Sedis, Bapak Kadus, Bapak Ketua Kemde, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten ing Mandisari mugi-mugi berkahipun pangkat ndadosaken maslahat lan nambahi manfaat. Allahumma. Wabil akhos kepada Ketua Panitia Penyelenggara panjenenganipun Bapak Sofyan dan seluruh keluarga besar Panitia Penyelenggara Pekan Maulid Tanfidiyah Mandisari dan seluruh keluarga besar Panitia Pembangunan Madin Al-Falah. Saya minta tepuk tangan dulu kangge panitianya yang begitu semangat kontribusinya. Mudah-mudahan sedaya rencang panitia tansah dipun tetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, kaparingan sehat panjang yuswa ingkang manfaat ingkang barokah sumrambah dumateng kita para jamaah. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng ingkang badhe bayari nyong panjenenganipun Bapak Rahmat Wahyono, Ibu Fatimah, keluarga besar pengusaha kue kering tambah berkah. Tepuk tangan dulu kangge keluarga besar Pak Rahmat, Ibu Fatimah.
Lan matur mbah nun sanget mugi-mugi panjenenganipun Bapak Rohmat Ibu Fatimah sak keluargi dipun paringi mawaddah warahmah wasakinah, usaha ingkang lancar ingkang barokah, dipun paringi dzurriyyah sholih sholihah, sumrambah dumateng kita para jamaah. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng Tanfidiyah Suryanong Dotul Ulama Ranting Mandisari, pimpinan muslimat ingkang kula mulyakaken, pimpinan fatayat ingkang tansah kula hormati, keluarga besar GP Ansor Kecamatan Paraan. Wabil akhos dumateng rencang-rencang Banser ingkang tansah kula hormati, rencang-rencang Garfa Gada Fatayat ingkang kula banggaaken. Mboten supe Ibnu IPPNU, santri putra santri putri Madin Al-Falah dan seluruh santri putra santri putri TPQ Madrasah Diniyah ingkang sedaya wonten ing tlatah Mandisari. Mudah-mudahan para santri dipun dadosaken santri ingkang min ahlil ilmi, min ahlil khair, min ahlil ibadah, min ahlil Quran. Amin Allahumma. Mboten sepeda mateng sedaya keluarga besar para agnia dermawan donatur wonten ing pekan Maulid Tanfidiyah Mandisari. Mudah-mudahan sedaya para donatur ugi kaparingan sehat panjang umur, rezeki ingkang barokah, sumrambah dumateng kita para jamaah Allahumma. Mboten supe dumateng Bapak Ibu Dewan Guru Madin Al-Falah, santri solawat jamaah Simtuduror ingkang kula hormati, lan sedaya para tamu undangan ingkang sami lungguh lemprakan teng petengan, senajan duduk lemprakan ra keduman panggonan, ra keduman snack jajan, mudah-mudahan tetap keduman kerahmatan, keduman kaberkahan, keduman pitulungan. Sing lagi sakit ilang sakite, sing meriang ilang meriange, sing wudunen ilang wudune, sing lara mata ilang larane, dipun paringi sehat walafiah, dipun paringi ghirah semangat ibadah. Amin Allahumma. Para bapak haji bu hajah, para calon haji, para calon hajah, para bos-bos soto ingkang mugi-mugi rezekine berkah, tukang nganjang sing muga-muga ora pernah lali sembayang. Mudah-mudahan kanthi berkah Maulid Nabi menika sayur bening, sambel bawang, sotone garing, payune larang. Amin Allahumma. Para bapak haji bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Shallu ala Nabi Muhammad. Gusti Allah ngendikaaken bilih al-malu wal banun zinatul hayatid dunya. Yang namanya harta, yang namanya anak, zinatul hayatid dunya, perhiasan teng alam dunya. Yang namanya anak boten saged meksa kari Gusti Allah, saged lahir saking rahime sinten, lan tiyang sepuh nggih boten saged meksa kali Allah kepingin duwe anak sing model kados napa. Menawi anak kok saged request kari Gusti Allah pengin lahir saking rahime sinten, mungkin 100% anak-anak di Indonesia kepingin lahir saking rahimnya Nagita Slavina karo Raffi Ahmad. Ora mawi dadak kerja, ora mawi dadak sekolah, lahir empun kejatah warisan. Lan mbok pilih tiang sepuh kok saged maksa kalih Gusti Allah kepingin duwe anak sing model kados napa? Mungkin 36% tiang sepuh teng Mandisari kepingin duwe anak sing model kaya Mumpuni. Pinter ceramah, pinter ngaji, lan pinter golek ngilmu. Sanes dalem sing matur Kiai, jamaahipun panjenengan kok iso-isane jenengan niku ngarani aku pinter golek duit, emang aku wanita apaan? Anamung amargi anak mboten saged request, wong tua nggih mboten saged maksa karo Allah. Niku lah kenging napa tenggene Indonesia kita wong Islam wonten taman pendidikan Al-Qur'an, wonten madrasah diniyah, niki adalah wadah
Memang yang namanya wadah nggak menjamin isi, amargi isi niku ya tergantung bahan asalnya. Anamung kita wonten inggene Mandisari, bahkan acara pekan Maulidan Vidya Mandisari niki alhamdulillah sudah berlangsung beberapa tahun, malah niki alhamdulillah santri ini pun setiap tahun nggih semangat. Seperti agenda malam hari ini untuk yang kesekian kalinya, pertanda bahwa kita ikhtiar kali Gusti Allah, senajan boten saged meksa kali Allah kepingin duwe anak model nopo, tapi Mandisari membuktikan bahwa tiang sepuh pun sangat mengutamakan pendidikan agama untuk anak-anaknya. Tepuk tangan dulu kangge Mandisari. Sing keprok utange lunas kabeh. Sing amene banter ketara utange akeh. Kalau wingi kula derek sowan teng Tegalrejo, alhamdulillah beberapa kali dipun timbalin derek dibinau ngaos wonten santri-santri ugi masyarakat Tegalrejo Mbak Kiai. Kula dipun titipi pesen salah satunggalipun kalian akhinal kiram Bapak Kibahin Khudari, kalian Gus Yusuf, kalian Pak Yai Daman Huri Punyayati lan sedaya Ahlul Bait Garjo. Pilih menawi pengaosan acara nopo kemawon supados dipun sisipkan masalah pendidikan anak-anak santri. Ternyata mboten namung pondok pesantren ingkang kecil-kecil, hari ini pondok pesantren besar pun masalah masuknya santri baru niku sangat-sangat kurang. Khususipun tahun 2025 sing umpamine biasane nerima santri 1000 paling namung 700. Niku santri-santri ting pondok pesantren besar. Napa malih tenggene TPQ, teng madrasah, tenggene pondok-pondok kecil ingkang tesih saweg berjalan, saweg belajar titah-titah. Pramila kei napa kok hal ini terjadi? Ada beberapa kasus tenggene media sosial termasuk gara-garane setan gepeng. Setan apa? Setan apa? Ada seorang ibu milenial. Ibu milenial niku ya seumurane kula. Saya ini kelahiran 95. Kalau orang yang kelahiran tahun 90-an itu namanya gen milenial. Yang kelahiran tahun 2000-an itu namanya Gen Z. Yang kelahiran tahun 2021 setelah corona itu namanya Gen Alpha. Nah jenengan sing kelahiran tahun sewidak tahun 70-an itu namanya Gen Purbakala. Loh, niki bukan lagi ngece, tapi ini satu tamparan bahwa kita yang kelahiran tahun sewidak tahun 70-an kok hidup di tahun 2025. Niki ngendikane Sayyidina Ali karramallahu wajhah adalah didiklah anakmu sesuai dengan zamannya. Sebab duren-duren roti-roti mbien yo mbien saiki yo saiki. Wingi teng Kabupaten Demak ada seorang guru ngaji yang dituntut 25 juta rupiah oleh wali santri hanya gara-gara wali santri orang tuanya nggak terima sang anak ditertibkan oleh gurunya. Kenapa hal ini terjadi? Amargi nek jaman biyen anake putrane kok ngaji teng TPQ badhe tindak teng sekolah didaftaraken amangka wong tuane sowan rumiyin tenggene gurune. Lek sowan niku malah karo nggawa gula kopi teh. Bukan nyogok tapi akot ana pasrahan. Kiai niki yogane kula, niki anake kula. Kula sing meteng, kula sing lairaken, kula sing rumati, kula sing biayani, kula sing gedhekke, kula sing biayani sekabehane. Tapi menawi pun teng sekolah, berarti niki anake kula adalah anak didiknya panjenengan. Ketika anake teng sekolah kok nyalai aturan, tabok mawon. Anake kula kok nakal, selentik mawon. Soalnya kula punya prinsip kalau anak saya di sekolah mampu mengikuti pelajaran dengan baik, dengan tidak berbuat ingkang boten saya,
berarti tandane anake kula wis sukses tak didik teng kula tiyang sepuh. Orang tua zaman dulu begitu. Bareng kok putrane nakal tenanan nyalai aturan, tekan ngomah laporan ambek diselentik karo gurune, wong tuane ora mungkin belani putrane. Malah wong tuane nambahi pantes ditabok kowe. Lagi ning ngomah beramanut, apa meneh nang sekolah? Ora manut meneh kowe? Hah? Sak bisa meneh ora manut tak lapor ke karo gurune kowe. Zaman biyen ngaten. Sehingga sang anak segan karo wong tuane, yo akhirnya dadi hormat karo gurune. Lah hari ini yo jangan harap ada hal demikian. Wong zaman saniki wong tua ngertine mbayari sekolah kok. Nek wis dibayari anake kok pinter utawi anake bodoh niku jare tergantung gurune. Bareng putrane bodoh sing disalahke gurune. Tapi bareng anake pinter, wong tuane dengan bangga ngucap, sapa dhisik wong tuan. Bareng anak nakal diselentik, wong tuane enggak terima. Akhirnya langsung damel berkas lapor tenggene polisi, isuk pagine gurune wis ning jero kerangkeng. Mula ngapunten ingkang kathah. Memang hari ini sudah tidak ada tempat yang aman untuk anak. Yang namanya kekerasan sekecil apapun itu tidak dibenarkan tenggene undang-undang wong kita negarane negara demokrasi. Tapi ngapunten ingkang kathah wingi wonten tiyang sepuh ngucap ngeten lah anake kula ora tak titipke ning madrasah, ora tak titipke teng TPQ, mboten tak titipke kiai arep tak pulang dhewe. Wong sakniki zamane akeh ustad miring. Ngapunten kalau jenengan kok pirsa kabar ada ustad miring itu hanya oknum. Saya ulang, ustad miring niku hanya oknum. Kaya contoh wingi wekdal demo teng Jakarta ada polisi yang tidak sengaja entah sengaja menelindas ojek online. Niku kan oknum polisi. Mboten kabeh polisi arogan seperti itu. Wong polisi baik nggih kathah. Purnomo polisi baik wonten. Tanggane kula Kabupaten Banyumas ada Kapolsek juga seorang mubalik kondang. Yang alhamdulillah pun naik pangkat langsung ditarik teng Polda Jateng karena setiap menerima gaji polisi tidak untuk pribadi tapi untuk gulawentah para santri. Maka kalau jenengan kok kuatir nitipaken putrane mergo ana ustad miring, maka ngapunten itu hanya oknum. Kaya kasus teng Thailand. Ada 9 oknum biksu. Biksu niku cara teng Islam ya kaya model ustad ngaten niku, tapi niki ustate wong Buddha. Yang atributnya biksu niku jangankan nafsu duniawi, rambut saja enggak punya. Nembe cengis langsung dipangkas. Artinya memang biksu niku ajarane meninggalkan sifat keduniawian. Jangankan rambut, baju mawon enggak seperti kita. Biksu niku nganggene baju malah klambi ihram. Kita wong Islam ihram niku nek umroh karo haji 37 juta karo 70-an juta nembe saged nganggo klambi ihram. Lah biksu niku tiap dinten malah nganggo klambi ihram. Cuma nek wong Islam ihrame warna putih, nek biksu warnane oren. Dados nek biksu niku nganggo klambi ihram rasa jeruk. Ning artine sama, tanpa jahitan iku meninggalkan sifat duniawi. Tapi wingi sederenge perang Thailand kali Kamboja, di Thailand niku ada 9 oknum biksu yang ternyata maaf nyewa wanita nakal. Yang tanpa sepengetahuan 9 biksu, si wanita nakal ingkang disewa menika nyimpen kamera tersembunyi tanpa sepengetahuan 9 biksu.
Dan selama melakukan si wanita nakal niki njur meringkas dados satu video, dan satu video niki nggih ngancam 9 biksu. Kalau Anda tidak memberikan sejumlah uang yang saya minta, maka niki video akan saya sebarluaskan teng media sosial. Kuatos mensidrai nama biksu lan nama budak, sing akhirnya 9 biksu niku mau tidak mau memberikan sejumlah uang sing diminta ke wanita nakal. Kalau dirupiahkan niku hampir 20 miliar. Iku wanita nakal lek meres karo 9 biksu. Niku oknum. Enggak setiap biksu ngaten niku. Makane ono ustad miring niku hanya oknum. Mula kei nopo zaman akhir kados niki wis wayahe kita kembali tenggene ta'limul muta'allim. Nggih pun menika kalau mau menitipkan anak di pondok pesantren, maka orang tua punya hak prerogatif diberi estimasi waktu 2 bulan untuk memikirkan secara matang anak kita mau dititipkan ke pesantren mana. Pengasuhnya niku putrane Kiai sinten, Dewan Asatid ustadahnya lulusan pondok pesantren pundi, peraturan TPQ madrasah pondoknya bagaimana, dan niku madrasah TPQ atau pondoknya benar-benar di bawah naungan pemerintah atau tidak, niku orang tua wajib untuk menyelidiki. Saking seriusnya kula, jujur mawon niki kan ampun bengi tanpa basa-basi langsung bablasan ngaji. Karena kula kuatos dari wajah-wajah panjenengan niki wajah kepikiran nganjang. Nggih, kula ngertos mangke niki pas kula muter diringi mersing band Banser. Tes wonten sing nganjang niku lanang wedok. Lah nggih mumpuni lumayan lah 75 niki sak. Pengis bareng dados menayu nggih belajar nganjang. Kula pikir ngeten niki ya Allah, nenggene Temanggung niku luar biasa. Suami cari nafkah wong wedok tesi kersa ngrewangi. Sing kakung buruh, sing estri kersa dalu mon tetep nganjang. Biasane malah kula ngertos teng menayu niku sampai jam 3 subuh niku sami nganjang mriki nggih sami. Masya Allah, tepuk tangan dulu buat ibu-ibu tenggone Mandi Sari. Pantesan mangke niki kula salaman karo ibu-ibu mriki mak kerasak. Kaya salaman karo parud. Mboten masalah. Kanjeng Nabi ngendikaaken wong nek semakin kasar kapal tangane semakin bersih rezekine. Amin Allahumma. Pak wong lanang-lanang jenengan niki kudu mulyake karo wong wedok. Wong wedok mawon kersa ngrewangi wong lanang. Mula piyayi kakung ya kerja nyambet gawe sing cemekel. Aja dume wong wedok kersa ngrewangi ngendel-ngendelno wong wedok. Malah sing lanang mu kelalar, keleler. Kediadar, kedodor, lembuarak, lemburuk, petelesan kotor. Wong akale sehat, badane kuat kok mung arep-arep BLT karo PKH. Ibu-ibu batin wah cocok niki nek kiyaine wedok pancen belanine wong wedok. Lho kula wong wedok jenengan tiang estri ning tak pundhut salah satu pangandikane Allahu yarham al-mafullah Mbah Kyai Khudori Tegarrejo Magelang. Zaman akhir kados niki ra usah muluk-muluk kepingin dadi apa, cukup dadi wong sing slamet niku bejo. Tak ulang. Mbok tanggane omahe arep dadi juragan soto nganti 12 lantai. Duwe mobil truk nganti Alphard nggih monggo. Tapi zaman akhir kados niki cukup dadi wong slamet niku bejo. Wong slamet niku kepripun Bu? Suami ora usah dituntut gantenge kaya Lurah Mandi Sari ora usah. Justru zaman saiki duwe suami kok ganteng sithik
kok nyekel duit alah metu ngomah malah tukmis. Duwe bojo lanang kok cilik ireng metekel. Ora masalah, ingu mawon Bu. Karena cukup dadi wong slamet niku adalah duwe suami salat 5 wektune jangkep karo istirahat main plak-plek lan duwe bojo lanang gelem tolabul halal, tolabul ngilmi. Ngarep dhewe banter salah. Nek ngene kudune wis karo ngadeg napa karo lenggah? Ibu-ibu jawab terserah. Saling ngapunten ingkang kathah niki jujur mawon kawit wingi ngaos sakjane caket-caket kula ngaos teng daerah Temanggung Wonosoboan. Tapi entah kena apa niku kok nun sewu mboten lagi ngersula ning kula raos badane kaya lungkrah sanget. Padahal ora nganjang tapi lungkrah kula. Lungkrah niku amargi pancen wong wedok niku perlu hiburan. Sekali mubaliknya kok estri, masya Allah rasane kaya memiliki mumpuni. Wah akhirnya kabeh salaman. Untung mawon makin niki masya Allah ibu-ibu lek dados pager apa ke? Pager ayu, kok pager apa? Ya pager betis kok pager. Tapi kan pager betis ayu-ayu niki. Ngangge damel pager ayu niku luar biasa kenceng dados kala wingi teng Wonosobo teng kene daerah Condong ngen mie ayam nika Bu. Ya lebadane kula remek kabeh mergo ibu-ibu lek salaman mesti karo njiwit niku. Ya tapi aku bersyukur mungkin niki rasa saya lek nganjang dadi akhire kepengin njiwit mumpuni. Ya kula pasrah mawon ki wong wedok Pak perlu hiburan. Dados kalau rumput tetangga hijau ya rumput sendiri dong dirawat. Istri tetangga cantik, istri sendiri dong dimodalin. Nggih Bu nggih. Ya tepuk tangan sih ora apa. Soalnya nggih bebunga wong kersa ngrewangi nganjang kok. Tapi aku wedok jenengan piyayi estri saling mengingatkan wong wedok tiang estri sifatnya bukan menafkahi tapi dinafkahi. Sik aja gugupen keprok-keprok bae kaya nglepeki dara jenengan iki. Soalnya wong wedok walaupun diizinkan oleh suami untuk ikut cari kerja, cari duit, jur kemudian perempuan mendapatkan hasil lebih banyak ketimbang suami, istri kok pendapatannya lebih tinggi ketimbang suami, itu bukan nafkah. Tak ulang. Halo. Sampai belakang sana, assalamualaikum. Memang yang di petengan niku harus selalu dicek kodam. Soalnya neng petengan ora dicek kodam ngantuk ora konangan. Ya ngantuk pancen nikmat tapi nek ngantukan kan kebangetan. Gedang kluthuk godhonge sengkleh, wong ngantuk lambene. Gedang kluthuk dipangan uler, wong ngantuk mangap karo. Niku jenengan pinter-pinter. Bu, istri kerja dapat izin dari suami. Nganjang pinten-pinten dinten kok hasilnya lebih besar ketimbang suami. Walaupun pun nggih tumbas wos, tumbas beras, nggih makan sak keluargi, yang didapat istri bukan nafkah tapi sedekah ngrewangi wong lanang. Ibune manggut-manggut tapi karo mikir. Ya Allah mumpuni. Berarti selama ini kulo nganjang entuk hasil nggo bayar listrik dudu nafkah, dudu. Tapi sedekah ngrewangi wong lanang, sia-sia dong, ora sia-sia Yusartina. Justru itu keuntungan bagi kita. Kalau istri cari duit bukan nafkah tapi sedekah ngrewangi wong lanang, karena nafkah adalah jerih payah keringetnya wong lanang, berarti duit suami
adalah duit istri tetap duit istri. Nah tepuk tangan ke pas. Saling ngapunten, mbok wong wedok golek rejeki kuwatahe kados napa? Kok kepingine nggih nyukupi keluarga, mesti raose kurang mawon. Raose grungsang ora ana cukupe. Tapi ana wong lanang walaupun sedina mung 80.000 tapi kok bersih halal. Kok iso nggo nyukupi keluarga ya cukup mawon. Karena napa? Nafkah niku dari jerih payah keringet wong lanang. Mula kula wau matur duwe bojo ora usah dituntut kon sugih kaya Lurah Mandisari sing sebengkoke sak amban-amban. Sekedap. Wekdal dalem ngaos wonten inggene ndok gabung. Tengetan aku. Niki jamaah rebana ndok gabung. Ya tepuk tangan sih, alhamdulillah. Berarti namung benten pedukuan saking mriki. Nah, nek ndok gabuk niki jenengan ndok bledege. Ya Allah, wis padha-padha ndoke lah pokoke. Niku wekdal teng ndok gabuk niku kan kula mboten mriksani Pak Lurah. Walaupun kula sudah 2 kali teng Mandisari, Pak Lurah yang mana Pak Lurah? Oh, menika ingkang ngagem jas. Ingkang sarungnya abrit. Masya Allah. Bu Lurah, Pak Kiai, bareng kula sumerep Pak Lurah, kula mangken niki radi salah alamat. Meriksani Pak Lurah jas-jasan aku batin ki Lurah apa pengantin sunat. Derek seneng berarti tandane Pak Lurah backgroundnya background santri. Nggih, mohon izin Pak Lurah, kula badhe nyuwun piterang. Pak Lurah sudah berapa periode Pak Lurah? 2 periode ya Allah. Tapi dari senyumnya belum balik modal memang. Kula wau pas kula matur bengkoke sak amban-amban, Pak Lurah senyumnya niku mencurigakan. Nggih, tapi nggih ontan bengkok nggih Pak Lurah. Mohon izin Pak Lurah, niki mumpung lagi bahas masalah tolabul halal. Tak maringi pirsa karo masyarakat yang hanya sekedar suaminya kuli, buruh, atau tukang macul sampai tukang rongsok, itu bukan pekerjaan nista. Bu, suami jenengan mung pedagang kuli bangunan, tukang macul, kuli panggul, sampai tukang rongsok, itu bukan pekerjaan nista. Justru yang disebut nista mereka tikus-tikus kantor berdasi tapi mangani duit rakyat, kinembe diarani nista. Mula menawi Pak Lurah cara fikih niku diwastani murtasalu. Siapa murtasalu? Orang yang dipilih dari kelembagaan, organisasi, kemasyarakatan dan kepemerintahan untuk menciptakan kebijakan di masyarakat, itu namanya murtasalu. Dari tingkat RT sampai presiden niku namanya murtasalu. Sedangkan murtasalu niku berhak menerima gaji. Gajinya murtasalu namanya mu'nah. Saya ulang, gajinya murtasalu namanya mu'nah. Dan mu'nah niku halal dan itu haknya murtasalu. Karena murtasalu ya punya istri, punya anak. Nek mboten nerima gaji, isine mung kanggo kebijakan masyarakat ya namanya dolim kalau keluarga. Mula kanan dino-dino ngurusi kebijakan masyarakat, murtasalu berhak menerima gaji mu'nah. Maka gajinya mu'nah yang kemarin tadi gajinya mu'nah, gajinya murtasalu sing kala wingi rame dados pembahasan tenggene tingkat nasional se-Indonesia, DPR RI gajinya sebulan 110 juta guys. Orang masalah, kita nggak iri. Cuma naik 110 juta niku kalau ada memang efek sumbangsi untuk masyarakat ndak masalah. Maka mari kita bahas sederenge ngaji sampai jam pinten nang rencana. Dalam jam 1 kondur njur mangke nganjang. Lebar nganjang terus tahajud. Bablas tadarus Quran sampai subuh. Lebar subuh terus manyang alas. Masya Allah, kapan sarene jenengan?
Masya Allah ngaji sampai jam 1 bengi ya mudah-mudahan lancar barokah. Bu, assalamualaikum. Sugih menurut fikih adalah pendapatan belanja 1 hari diping atau dikali 30 hari, maka hasilnya sejumlah berapa lan niku kangge patokan sugih lan orane seseorang menungso. Contoh, untuk belanja sedina nggo tunggu bumbon dapur lenga Jawa gula Jawa brambang micin uyah nyangoni bocah sekolah setor listrik setor arisan nggo kondangan karo nggo tuku gas LPG. Wapal aku ya padha-padha wedok. Dikirane aku ora peranti masak apa? Ternyata belanja sedina niku telas blonjoan sedina 300.000. Kok 300.000 sak dinten jatah blonjo niku cukup napa kakean? 300.000 sedina kakean? Oh, pancen wong wedok Mandisari ki ora kena diajak kompromi. Bisane aku ngomong jatah belanja sedina 300.000, aku lagi mbelani jenengan, Bu. Ben mengko tekan ngomong jatah belanjane jenengan ditambahi. Dadi 300.000 sedina kakean. Ya wis, sedina jatah belanja 100.000 cukup. Kari kurang. Ngene iki resikone takon karo wong wedok yang kalau naik motor riting kanan beloke kiri pancen ngaten niku. Dadi 100 kurang 300 kakehan. Ya wis, sedina 200.000 cukup. Cukup 200.000 ping 30 dina sebulan berarti sama dengan 600. Ngene ngitung piye to? 200.000 ping 30 dina sama dengan 6 juta. Yusartina gawe gemes. Nek sedina 200.000 dalam 1 bulan 6 juta, berarti kalau ada warga Mandisari dalam 1 bulan pendapatannya 6 juta atau lebih dari 6 juta niku sudah termasuk kategori wong sugih. Sugih. Oke, balik kali Pak Lurah. Pak Lurah, mohon izin Pak Lurah, ini di luar bengkok Pak Lurah. Saya mau bertakon. Memang agak privasi, tapi ya masyarakat boleh tahu dan ngerti lah Pak Lurah. Di luar bengkok gaji Lurah sebulan itu berapa? Melas ketahui melas nih. Pinten Pak Lurah 1 bulan? Dados tenggene Mandisari niki sanes kepala desa. Oh, kepala desa, tapi PNS. Kok bingung ya aku ya. PNS boleh nyalon kepala desa tanpa harus cuti. Oh, cuti. Oh. Jadi nggak ada bengkok. Oh, ada. Ya wis ora apa-apa. Agak privasi Pak Lurah, tapi 1 bulan itu ada 4 juta? Lebih 5 juta? Lebih 6 juta? 6 juta! Berarti persis niku Pak Lurah wong sugih Pak Lurah. Sale menawi Lurah tepuk tangan sih ora apa-apa. Persis tepat sugih Pak Lurah. Kudu daftar kaji esok Pak Lurah. Soalnya wong sugih wajib lunga kaji. Soalnya menawi Pak Lurah kok nuwun sewune gajine mung sebulan paling 3 juta 200, padahal wong sugih sebulane 6 juta, berarti lurahe malah kudune nampa BLT. Tapi ternyata Pak Lurah juga PNS, ya kepala desa, ya no bengkoke. Pantes menawi 1 bulane 6 juta. Persis sis wong sugih Pak Lurah. Mula saya pundhut salah satu pangandikan, mboten pangandikan niki hadis sahih malah tenggene kitab Jam'us Shahir. Seorang murtasalu dipun paringi gaji muknah dan dilantik untuk menciptakan kebijakan tentang masyarakat, tapi kebijakan yang dibuat harusnya untuk masyarakat tapi diotak-atik untuk kepentingan pribadi, keluarga dan golongan, maka Nabi dawuh
Ghubanul murtasali haramun. Yang didapatkan oleh murtasalu niki mboten namung riba, tapi barang haram. Kalau harusnya untuk masyarakat tapi untuk kepentingan pribadi, maka ghubanul murtasali haramun niku adalah barang haram. Padahal wong mangan barang haram setitik atau kathah, sengaja atau tidak disengaja, ibarat kulit keslomot mawa mesti ana bekase. Mula kenging napa hari ini kula maringi semangat kali jenengan. Panjenengan walaupun buruh, walaupun petani, walaupun masyarakat biasa, pengusaha kecil, UMKM sakiturute, tetap semangat nyambut gawe tolabul halal yang kita dapat mugi-mugi nyelametaken dunya akhirat. Allahumma Allahumma. Sederenge lanjut niki kula nampi titipan amanah. Madin kita Al-Falah, alhamdulillah menika gedunge pun dados. Tapi ingkang inggil tesi pating blakrak. Amargi rencana badhe diterusaken lantai berikutnya. Pangapunten ingkang kathah. Niki sampun mun nyepeng piala kabeh, kula nggih nderek seneng putra-putrine berprestasi. Niku sing berprestasi putrane napa ibuke? Ah putrane, nggih ibuke ya berprestasi nganjang nggih niku iso biayane putrane dadi berprestasi ya alhamdulillah. Bu, dugi ngisor saka listrik. Assalamualaikum. Nggih badhe tanglet niku tiang listrik tiang pundi? Tiang mriki. Pantesan pun kawit wingi teng mriku. Ngapunten niki panjenengan tak tangleti ibu-ibu sangu duit napa mboten? Sangu alhamdulillah. Disangoni bapake napa sangu dhewe? Sangu dhewe. Ketara niki berarti ana duit lanang ana duit wedok. Soale niki ibu-ibu ternyata sangu dhewe. Ngapunten ingkang kathah, kula panjenengan hari ini diajak kali keluarga besar pembangunan Madin Al-Falah nggih menika badhe nderek lanjutaken pembangunan lantai berikutnya. Kinten-kinten menawi panjenengan sedaya diajak sedekah ikhlas napa mboten? Ikhlas. Menawi ikhlas, panitia pengedar kotak infak bisa naik satu teng panggung mriki. Akan saya mulai dari mumpuni. Oh nggih, malah Bu Gurunipun monggo-monggo Bu Guru tindak wonten panggung mriki. Ini asistennya Nyong. Walaupun asistennya Nyong sing nyamplungno duwite, tapi kan duwite Nyong. Ya ben ngerti sik jenengan ora salah paham. Kotak infak Madin Al-Falah Mandisari nomor 23. Dinomeri. Soale wingi wonten kotak infak ilegal. Ya niku ada beberapa tiang nakal tapi mboten teng daerah Temanggung Magelang, teng daerah Pantura. Sekedap Bu Guru, teng daerah Pantura niku ternyata ada kotak infak ilegal. Ya niku ada panitia siap kotak infak namung 10, jebule tiba-tiba ada 2 tambahan dadi 12. Ternyata yang 2 niki adalah dari jamaah yang tidak bertanggung jawab melu ngedaraken kotak infak mboten untuk pembangunan masjid, malah dikantongi piyambak. Mula niku kenapa dinomeri kotak infak Madin Al-Falah Mandisari nomor 23. Wis leres memang harus seperti itu. Ning ora usah ditempleki gambare mumpuni. Malah gambare mumpuni nggon jalukan. Malah repot mali. Sudah dimulai dari saya. Ibu-ibu persiapan ngerogo dompet. Dirogo dompetnya. Orang ngasto dompet. Utang karo sebelahe. Sesuk ketemu sarutangi. Lumayan lah nganjang-nganjang 3 dino ya wis 75 ping 3 piro ki. 200 punjul iku. Dados nyuwun pangapunten ingkang kathah. Kotak infak hari ini bukan untuk mengganti dana pengajian, bukan untuk nambah amplope mumpuni, tapi mutlak kangge ngrewangi nerasaken pembangunan gedung Al-Falah ingkang tesih westine pating cerongok ngono ki Kak Ibu. Monggo-monggo. Mpun diraga artane pun diraga. Pak Lurah nggih nderek ngraga Pak Lurah. Monggo. Ngraga sak kathok. Sarungan ora kathokan ya ora apa-apa lah. Saraga-raga silakan. Diraga. Mpun diraga artane Bu?
Saya memberikan petunjuk dan arahan, tolong rogohlah duit sing paling sae. Duit sae dudu sing abang, dudu sing ijo, dudu sing biru. Duit sae adalah mastata'tum. Saya ulang, mastata'tum. Uang yang sesuai kemampuan. Sing kirane sugih gone sedekah ya umume wong sugih. Sepeda motore PCX, wingi nembe lunasan kredit cekupi. Gelange selengen nganti tekan kelek. Kali-aline Fataya cekeong-keong. Kalunge dawane tekan wudel. Masa sedekah nggo tepeki nggo madin 2000. Kan isin karo wudele. 2000 disolasi meneh. Ya duit tetep duit munine tapi mastata'tum sesuai kemampuan. Pun dicepeng artone, Bu? Sampun dicepeng artone? Angkat ke atas duite. Ben ketok ngono kuwi lumayan 5.000. Pun diangkat, tempelaken teng lati bibir lambe. Mboten kangge dikunyah, dilantari doa. Ya Allah, lantaran sedekah niki mugi-mugi kula sak keluarga badane sehat walafiat, enteng lakoni ibadah, seneng maca Al-Qur'an, iso gampang lakoni salat, iso ngamalke Quran, keluargane adem ayem tentrem, usahane kula sak keluarga lancar, anak-anake kula manut-manut, suamine kula kerjane kepenak, duite halal, kerjane berkah, kerjane ora kepincut bokonge bojone tanggane. Cemplungaken dongane sak dawan-dawan kok 5.000. Mastata'tum sesuai karo dongane panjange luar biasa. Pun dicepeng artone. Monggo Pak Bu Fatayat. Bu Fatayat sedurunge mengiderkan jenengan yo melu nyemplungi dhisik. Nggih, matur nuwun. Bu Sartina, Bu Ngatemi, butuh gini. Monggo-monggo. Kotak infake muter kali disolawati nggih Bu nggih. Monggo kotak infake kangge meneruskan pembangunan Madin Al-Falah. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absar tengki ora Amerika rasa dulur nanging ati kang kufur karo tangga ora akur ati kang kufur tumindak ngawur ala ing pitutur awang ingkang takabur bakal peteng ana ing kubur. Shalawat Allahumma sholli Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil wa nuril absari wa awliyaiha wa ala alihi wa sahbihi Sallu ala Nabi Muhammad. Nyon ngapunten sing teng ajeng salon, suarane niki mboten namung gawe dada pating krembut. Tapi ngapunten radi kasar sak kopok-kopoke melu geter kabeh. Wah, sound system niki luar biasa top markotop. Niki bukan sound horek saja. Iso ngenten niki mungele, maka pantes mawon MUI tang Jawa Timur sampai kalau semanten damel fatwa haram kali sound horek karena sampai mecahke kaca jendela, ngambrolke gendeng-gendeng masyarakat nggawa madorot. Madorote niku mboten namung sekedar diintili karo wong wedok sing seksi-seksi, tapi memang
damel masyarakat Jawa Timur 25% rutin cek THT, telinga, hidung, tenggorokan dobol kabeh. Ya untung mawon niki walaupun sound sistemnya gelegar-gelegere luar biasa tapi kan mboten dinten-dinten. Mboten kemudian diarak seluruh kampung. Maka niate ya niki kangge sholawatan, kangge ngaji ingkang mboten dinten-dinten menika sing teng ajeng salon nggih nyuwun pangapunten. Panitia niki berusaha supaya ngajine niki suarane mumpuni cetha jelas. Luar biasa lho panitiane, tepuk tangan dulu sepisan malih. Matur nuwun, matur nuwun. Yang kedua, kotak infaknya tetap keliling, ngajine dilanjut kangge efisien wekdal. Kami segenap panitia saking pembangunan Madin Al-Falah ngaturaken agunging panuwun kanthi sedekah panjenengan in ahsantum li anfusikum. Wong nandur sae mesti bakal panen ingkang sae. Allahumma. Hari ini panjenengan sedekah arupi yatra duit arta, mangke Gusti Allah mangsulaken dumateng panjenengan boten berupa arta malih, tapi digantos kali Allah bentuke badane sehat, sehate walafiah, putra-putri soleh solihah, keluargane do ahli ibadah, usahane lancar, karirnya bagus, diguyub rukuni tetangga, niku ganti saking panjenengan sedekah nggih nolak bala narik rezeki kang boten manfaat maslahat. Allahumma. Yang ketiga niki rebana dari ndog giabuk, saya sawer dulu monggo kangge panitianipun panitia grup rebana nggih sami-sami seragame anyar mboten mboten mung tak kontrak aku ya tanggung jawab lurahe wong aku dudu warga kene kok lurahe sugih nggih ditumbaske Pak Lurah. Tepuk tangan malih ya Allah. Matur nuwun Pak Lurah, pantesan 2 periode. Berarti masyarakat sing tanduk niku malah Pak Lurah. Mudah-mudahan berkah jabatanipun Pak Lurah. Mudah-mudahan jenengan tambah sholawat, tambah mahabbah, tambah syafaah. Amin Allahumma. Lanjut. Terus sampai jam 1 bengi. Ya Allah, kinatang perkara niku. Yo ngaji kok 3 jam setengah. Mudah-mudahan lancar barokah Allahumma. Zaman akhir kados niki nggak usah muluk-muluk dadi apa? Mbah Khudori ngendika akan cukup dadi wong selamat niku bejo. Ora usah dituntut suami kudu ganteng, kudu gagah. Cukup ndek bojo lanang salat 5 wektune jangkep, ama istri nggak plak-plek lan tolabul halal. Tolabul halal niku nyambut gawe golek sing bersih sing halal, maka sugih niku duduk kewajiban. Halo sapa piyayine mboten kepengin sugih, tapi sugih niku namung bonus. Kewajiban kita adalah golek sing halal, maka gugurlah kewajibane lek dadi hambane Gusti Allah. Mula nyambut gawe nek sara fikih niku ana sing diwastani halul misli. Saya ulang, halul misli, nyambut gawe sesuai pengadatan. Contoh, tenggene Mandisari kuli bangunan, tukang bangunan sedinten bayarane pinten? 100. Ya Allah, sing kerja sing lanang sing apar sing wedok. Oh, berarti sing kerja sing lanang sing ngentekke arta sing wedok. Ketara pancen. Tak delok piyayi estri mriki Masya Allah, wajahnya niku aura skincare-nya kuat sekali. Nggih, dari bajune jenengan Masya Allah, nganti 7 lemari jenengan. Mau nek mangkat kondangan ngakune ra ndek klambi. Padahal muslimatan gawe seragam, fatayatan gawe seragam, yasinan gawe seragam, dibaan gawe seragam, senam gawe seragam, arisan gawe seragam, kondangan gawe seragam, sampai ngerumpi bedi gawe kena seragam. Deloken wong lanang, ya Allah, kawit 2017. Klambi bodan siji mon multifungsi. Go kondangan, go hajatan, go takziah, go jumatan, go RT-an nganti wingi adol pitik nyang pasar. Lambine kuwi mawon, mau gambare obat semprot. Wong lanang. Mula
dadi tukang sedina teng Mandisari bayarane 1.000. Lah nek kuli helpere 80. Mulai kerja jam 8, selesai kerja jam 4. Ada makan siangnya? Ada? Kadang. Kok wong kene ora pasti-pasti ya. Remang-remang. Samar-samar, ngeten-ngeten. Daerah masing-masing. Mula kenapa sebelum Indonesia punya yang namanya UMR, niku ternyata teng fikih niku pun diatur nggih niku halul misli. Contoh nggih, nek daerah Pantura, Brebes niku adalah komoditasnya nelayan. Nelayannya niku nek kerja sampai tenggene Meksiko, Itali, Korea. Jadi sekali dalam 1 bulan omsetnya niku paling bersih 2 miliar. Jadi akhirnya temeriko tukang kuli bangunan sing badong gaweni bangunan omah, temeriko tukangnya 150 dan kulinya 120. Dan ada makan siangnya, ada medangannya, dan ada macem-macemnya, yo koyo udut, yo lengkap, pacitan, kopi lengkap. Nah temeriki 1.000 orang nono makan siangnya. Ada yang ada yang tidak. Ada yang ada ki opo bahasanya, ada yang ada. Ada yang pakai makan siang, ada yang tidak pakai makan siang. Tergantung tukangnya. Apa tergantung sing mempekerjakan? Angel ya wong kene diviki ya dadi angel nek ngene iki. Ora masalah, tapi ngeten iki. Nek wong nyambut gawe kaya dene mahar. Mahar niku ana sing diwastani mahrul misli. Dadi gede cilike mahar niku disesuaikan dengan daerah pengantene. Mula ketika ada laki-laki kok pikantuk wong wedok Mandisari, niku ya kudu menyesuaikan mahare tenggene Mandisari. Mahar niku tidak boleh terlalu mahal dan tidak boleh terlalu murah dari pasarane desone. Nek teng Kalimantan Selatan karena mereka pengusaha juragan kelapa sawit, juragan minyak, juragan batu bara, juragan iler. Iler dudu sembarang iler. Iler manuk walet yang 1 kilo paling murah niku 9 juta, paling mahal 29 juta ekspornya ke Cina. Kalau sudah masuk restoran Cina, satu menunya dihargai 3 juta rupiah. Nek dirupiahkan, maka pantes mawon nek teng Kalimantan mahar di sana antara juragan-juragan kelapa sawit niku rata-rata di atas 50 juta. Karena memang pendapatannya teng mriko tinggi. Soalnya bos-bos iler barang, iler walet dudu iler jenengan. Jangankan iler jenengan wong aku kalau ilerku dhewe ya wegah aku. Ngapa malah ilere samang. Samang. Nembe setahun 8 bulan yang nembe iso ngerti bahasa sameng. Sameng bal-balang nang paraeng. Sameng. Apa mana ilere sameng? Teng mriko rata-rata 50 juta. Lah menawi teng mriki ya mari kita bahas. Mahar niku tidak boleh terlalu mahal dan tidak boleh terlalu murah. Kadang ya ono wong to ngucap kene, wong anakku yo kuliah, yo mondok barang, lebar kuliah malah langsung dadi bidan. Ini kok ora 100 juta ora tak lepas iki. Wah, kayak bakulan pasaran kewan bae kok 100 juta ora dilepas. Tapi kalau terlalu mahal, khawatirnya niku ndur mendadikan patokan nang masyarakat. Lho mengko anggere anak wedok kok larang kabeh, ya bisa jadi kok ning gone Mandisari wedoke dadi prawan tuwa kabeh. Ora payu-payu. Dan tidak boleh terlalu murah. Walaupun mahar itu hanya cincin terbuat dari besi, niku sah maharnya. Tapi saapik-apike mahar tidak boleh merendahkan derajate wong wedok. Mula Kanjeng Nabi ketika dilamar oleh Sayyidah Khadijah, kenapa kok bahasane dilamar? Karena yang jatuh cinta duluan niku Sayyidah Khadijah. Dijelasaken teng kitab Al-Busyra fil Manaqib Sayyidah Khadijah Al-Kubra, disebut Kubra karena kekayaannya Sayyidah Khadijah niku 2/3 kota Mekah sugih wong Mekah.
Terus ketika Sayyidah Khadijah kepanggih kali Kanjeng Nabi langsung jatuh cinta. Ning jenengan jangan salah paham ketika Sayyidah Khadijah kok menyampaikan rasa cintanya kepada Kanjeng Nabi niku tidak sepolos aku cinta padamu ora. Tapi Sayyidah Khadijah pakai politiknya ngutus keluarganya tindak tenggene dalam Kanjeng Nabi untuk menyampaikan apa yang jadi maksud Sayyidah Khadijah. Kemudian keluarga Kanjeng Nabi menerima, yang akhirnya Kanjeng Nabi pun ikhlas dan mantap mengkhidbah lamar Sayyidah Khadijah dengan sebesar 200 gram sampai di keterangan ini 400 gram emas dan 20 ekor unta, guys. Nek 400 gram emas dihargani rupiah teng Indonesia pirang atus juta mawon niku. Lah napa malih 20 ekor unta. Seuntane mawon niku larange luar biasa. Jangankan unta ya, Bu. Sapi sing unta napa unta mriki? Untu. Istilah nganggo bahasa Indonesia unta mawon. Unta niku sampai mungkin di atas 80 nganti 100 juta nek sakniki. Berarti Kanjeng Nabi nyapaken mahar yang fantastis. Wong lamar seorang perempuan yang luar biasa, Sayyidah Khadijah. Tapi saapi-apike mahar memang keringatnya si calon pengantin kakung. Tapi yo mahar itu boleh-boleh saja dan sah ketika dibiayani dimodali saking keluarga. Contoh, ono cah kakung Joko memang pun wayahe nikah, tapi memang nun sewu kok artone mahar dipun danani saking keluarga niku sah. Kayata biyen Nabi Adam alaihissalam ketika keluar dari sorga gara-gara dihukum mangan khuldi sesarengan Siti Hawa, bareng dugi wonten inggene bumi pisah kali Siti Hawa. Selama 40 tahun Nabi Adam alaihissalam niku nglampahi tobat, bareng taubatnya dipun terima, Gusti Allah mempertemukan kembali Kanjeng Nabi Adam kalian Siti Hawa. Bareng kepanggih Nabi Adam ki mikir, ki aku nek ketemu wong wedok iki nyenggol-nyenggol meneh karo mangan khuldi bareng dosa meneh aku. Lagi mangan khuldi sepisan be tobaté 40 tahun. Ki piye carane ya aku ben ngemek wong wedok niki njur kula dadi halal sing akhire kana Nabi Adam mboten nyepeng arta sepeser pun orang ngerti carane nyambut gawe dunya tesi kosong sing akhire Gusti Allah ngutus malaikat Jibril supados memberikan mahar kepada Nabi Adam untuk ngelamar Siti Hawa. Maharnya adalah sholawat yang hari ini kita kenal dengan sholawat Jibril. Aslinya sanes sholawat Jibril niku sholawat mahar. Sing ngajari Nabi Adam malaikat Jibril. Kalian Nabi Adam niku sholawate nggih nglamar mengkhidbah Siti Hawa. Sallallahu ala nggih sareng-sareng sallallahu sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi karo nganjang sholawat mahar. Sing durung duwe jodoh diistiqomahkan sholawat mahar insyaallah njur langsung diparingi jodoh sing lancar. Sing pun kagungan suami, kagungan istri, dereng diparingi anak diistiqomahkan maca sholawat mahar insyaallah langsung dipun paringi anak keturunan. Sing kirane kok empun duwe anak keturunan akeh, ya tetep maca sholawat mahar supaya anake tambah soleh, kok tambah akeh iki. Piye jenengan ki ya Allah. Ngene iki kok ngajak ngaji nganti jam 1 bengi. Sing anake pun akeh maca sholawat mahar supaya anake tambah soleh, kok tambah akeh. Muga-muga putra-putri sing soleh-soleha kabeh. Amin Allahumma. Maka mahar niku tidak boleh terlalu mahal dan tidak boleh terlalu murah. Khawatir nek terlalu murah malah menjadikan madorot. Maaf niki nggih, dikhawatirkan gampang retaknya keluarga. Dengan cara apa? Sing wedok akhirnya pelekno sing kakung. Kaya wingi teng Jawa Timur niku sempat viral, seorang pengantin putri ikhlas menerima mahar hanya sebuah linggis. Napa?
linggis. Ya tetap sama hari. Tapi kan melas mesake. Kuwatose setelah berumah tangga sing wedok niku njur ngungkit-ngungkit linggise. Jenenge wong wedok, Pak. Sekali ana masalah mesti cerita lawas diodhek meneh. Wong wedok ora mung jenengan tok sing kerudung ireng ya ngono kuwi. Sekali ana masalah mesti cerita lawas diungkit meneh. Jangankan mahare mung linggis. Wong ditakoni karo sing lanang, "Bu, duit sing wingi apa sih?" Sing wedok jak, "Duit 50 takok-takokno." Ngerti dhewek Pak, duit 50 jaman sing ora payu. Bocah sekolah njaluk bayaran sepatu tas pada bodal barangan aku isin Pak muslimatan celak bedak gincun TKB selagi sing terafiani melaku kondangan muslimatan isin kutangku siji-siji netok rol rawil ngene pedhot bisa sampe durung teres ganti kotok kedesi sapa ora. Imung gara-gara ditakoni duit wingi sapa ora. Lho pemene kok mahare mung linggis. Seketika wong wedok kok iso golek duit dhewe, apa meneh sakniki wong wedok penghasilane niku iso jualan baju lewat HP, jualan jilbab lewat HP, jualan skincare lewat HP, dodol odol ning lewat HP. Apa meneh sing wedok kok duwe duit dhewe, apa meneh kok kemutan mahar mung linggis. Sekali ana masalah, alah sing lanang entek, Pak, remuk jujuk. Mesti sing wedok ngucap, "Pak, dadi bojone aku rasa kemaki. Kelingan sampean bojo rabi karo aku kan modal kolor-kolor tok." Sing jawab, kolor-kolor tok tapi kan ono linggise." Mula ngeten, Bu. Bu. Kita perempuan, tiang istri berumah tangga, tirakat riadohnya nggak harus sholat tahajud nganti batuke benjut. Ora kudu sholat hajat nganti matane bengkak. Cukup riadohnya istri adalah ngeladeni wong lanang pakai senyum yang walaupun gaji pendapatannya belum seberapa. Nah, tak ulang. Tirakat niki tirakat. Wong wedok. Tak ngerti kok ora percaya sampean. Ora ono ngomonge. Tapi lek guyune niku jan kaya rasane nyidrani ati banget orang ngandel sampean. Tak ulang ki. Ngladeni wong lanang pakai senyum walaupun suami gajinya belum seberapa, tapi kok wong wedok ngladeni tetep pakai senyum. Sekali ndonga langsung tembus langit pitu. Mantep apa mantep? Keren apa keren? Tapi angel, Bu. Lah wong wedok sekaline iso nyambut gawe dhewe, iso nganjang, angsal duit dhewe, isuk-isuk yo masak. Tapi lek masak karo nyentak karo sing lanang, yo nawani mangan. Tapi lek nawani ngucap ngene karo medang kelek, "Pak, mangan." Ora mangan? Mangan. Yo masak yo nawani. Tapi mergo iso duwe duit dhewe karo sing lanang nyepelekno. Mula kene napa tirakate wong wedok ora kudu salat tahajud, ora kudu salat hajat, ora kudu qiyamul lail. Iso ngladeni wong lanang pakai senyum yang walaupun masih cari pekerjaan atau pendapatannya belum seberapa, tapi kok ngladeni karo senyum, "Aku yo lagi belajar. Aku yo padha-padha karo jenengan yo lagi bangun rumah tangga bareng-bareng." Soalnya mbiyen pas Pak Kiai Haji Usman Ridho tindak tenggen kula niku antuke ngendikan panci putrane menika tesih saweg teng pondok pesantren. Sehingga bareng teng Tegalrejo menika pamitan ken kepanggih kali kula teng Cilacap. Memang calon bojone kula ngucap ngeten iki teng kula. "Mbak Ustazah, ngundangi Mbak Ustazah." Aku tundang Mbak Ustazah langsung pating kerembut. "Mbak Ustazah, niki pancing ngapunten ingkang kathah. Sing gadah nama kan tiyang sepuh kula. Nek kula niki santri jan gil santri kula. Dados menawi kok panci Allah ngersakaken kula kali jenengan kok menawi panci jodoh, kula suwun menawi lebar nikah nggih
jenengan sabar wetawis masalah bab ma'isyah, masalah bab kerja nafkah. Umpami kula kok sagede mung macul, ya muga-muga panjenengan hasil seberapa nikulah nafkah saking kawula. Kula nyuwun sabar sak wetawis. Akhire kula nggih matur mboten napa-napa Mas. Jeneng wong rumah tangganan nggih saking belajar saking mulai awal. Ora masalah nafkah kok susah utawi lagi belajar. Mari kita mulai dari pom bensin. Mula bojone kula mbatin, oh ki wong wedok kok kaya kayane rada iso diajak bebrayan ngaten niku. Ditambahi malih, tapi nggih pangapunten, kula niki kan santri Magelang, santri Tegalrejo. Kula dipun dawuh kali Bu Nyai Siti Fatihah, Bu Nyai Titik Nawawi Lungge, niku bilih kula menawi kok ngenjing wonten santri, kula ndamel gotrakan, ndamel gubuk kok mugi-mugi wonten santri ingkang nderek, niku kula mboten pareng tebi-tebi saking Magelang utawi daerah Temanggung. Kula langsung maksud, oh berarti niki si arek kenteng daerah Temanggung mawon. Akhire kula matur nggih, menawi panci kok dawuh Ahlul Bait Garjo ngaten, kula tak nderek-nderek ngalah barokah Tegalrejo. Boten masalah menawi kok santrine utawi panjenengan boten angsal tebi-tebi saking Temanggung. Iya, gawanen aku maring Temanggung. Tantang sekali. Mula KTP-ne kula pun KTP mriki Temanggung, plat mobile kula wis ora RAA. Mula wau menawi kok muga simula ketemu acara Mbak Mumpuni dari Cilacap. Memang saya dari Cilacap, tapi sakniki asal Cilacap dari Menayung Bulungono. Wis dadi tanggane jenengan. Ana sing ngucap, berarti ya amplop tetangga ya ora apa-apa. Muga-muga sing berkah. Matur nuwun Bu Fatimah, kue kering. Kue kering, salu ala Nabi Muhammad. Nggih, hari ini kula ngobrol kali Bu Fatimah sak kata-kata mangke niki. Bu, pripun niki zaman-zaman ngeten niki masalah pengusaha. Nggih, panci mboten namung kula Mbak Mumpuni. Niki tenggene zaman niki mungkin getesi awal kepemimpinane Pak Prabowo. Pengusaha UMKM sak piturute diarani ngeluh ya ora, diarani ora ya ngeluh. Memang pendapatannya rada kirang karena jajan masyarakat nasume rada kurang. Ya ora masalah sing Mumpuni, tapi sing terpenting kula nyuwun dongane, kula mboten badhe sombong, mboten badhe pamer, kula namung nyuwun dongane mugi-mugi usaha kue kering kula kawit 2012 napa 11? 2011 menika tetep saged disengkuyung kali warga masyarakat ben nonton santri-santri lan keluargine kula kabeh diberkahi. Tepuk tangan dulu kangge kue kering tambah berkah. Apal banget aku alhamdulillah. Kula nggih lagi mulai merintis usaha. Usahane Mumpuni sarungan. Nggih, usahane sarung ning durung dereng launching insyaallah Oktober. Tak nderek dawuhipun Mbah Maimun Zubair, pangandikanipun menawi usaha niku kersane saged berkembang niku ken mulai ketika bulan Oktober. Nah niki nggih mugi-mugi mawon ngenjing ketika pun launching sarunge mboten namung kula desain kali motif kemawon, tapi mugi-mugi saged mempekerjakan tangga tepali yo nganjang yo apa ki jenenge batik ki cara nyanting ngono kuwi, nyanting sak piturute wau kula ngaji tenggene Desa Tegalrejo Kecamatan Bulu wonten ing kene Jolopo. Teng mriku Jolopo niku wonten panitia ngendikan ngeten, kula mireng wonten usaha sarung Mbak Mumpuni nggih nderek-nderek belajar niki. Kula tak daftar dadi pegawe nyanting mriku. Nggih mangke sawetawis dereng launching. Ya memang harus membuka usaha karena memang zaman akhir kados niki saestu Bu nyambut gawe niku susah luar biasa. Kula sunjenengan sebagai istri berumah tangga sabar sak wetawis. Wong lanang nyambut gawe niku taruhane nyawa. Maka keringete seorang suami saestu niku nafkah kok hasilnya berkah bersih niku sing dipados sama saniki ora usah mawi kudu sing akeh sithik rumiyin sing penting halalnya. Amin Allahumma. Mula tanggone desa
Desa Mandisari tukang bayarane 100. Ada yang makan siang, ada yang tidak. Ngaten. Oke, ndak masalah. Tapi nek bayaran 100 niku pakai atau tidak pakai makan siang, ada wedang kopine ada. Oh, ada. Pacitan ya ada. Berarti nek medangan pagi jam 10. Medangan sonten jam 3. Oke, berarti nek bayare mung 100. Ora nono medangan babar blas, ora ono udut-udutan. Berarti niku termasuk nyalai halul misli, nyalai pengadatan. Membayar mung 100 ora ono medangan, niku namanya termasuk lek mempekerjakan dolim. Maka yang kerja pun harus profesional. Nek bayarane 100, ya ono medangane barang nganti ping pindho ya udute sekalian. Berarti lek kerja kudu profesional. Jangan sampai lek kerja pertama nyolong waktu. Dumeh kerja ning gone tanggane dhewe 8:30 nembe mangkat. Nyokel cetrok alun banget. Wis nyolong waktu, nyolong balung. Wong sing liyane nggawa adukan semen kuat 2 ember, dheweke nggawa sember isine setengah. Wong sing liyane nganggo gerobak, nganggo angkong, nganggo troli, iso nggawa boto kuat 50, dheweke nganggo gerobak gawane boto mung 15. Kan sing kudune kerjane 4 wulan rampung dadi 7 wulan. Sing akhire yang mempekerjakan bayari 100 niku ikhlas. Tapi kan dadi ora rido. Dadi enggak bombong. Pirsa bombong mboten? Lega-lega. Bombong ki cara mriki apa ya? Marem. Ridho niku marem. Dados nek panjenengan salat, Gusti Allah marem. Gusti Allah ridho. Panjenengan poso Ramadan, kita niki dudu golet untung rugine kula panjenengan. Tapi nek kita salat niku golet mareme Gusti Allah. Kita nglampahi salat jamaah niku golet mareme Gusti Allah. Lah wong nyambut gawe bayarane 100 tapi kok nyolong wektu, nyolong balung, sing bayari ikhlas maringi 100 tapi kan ra marem. Mergo napa arep ditegur tanggane dhewe, ora ditegur kita yang rugi pekerjaane. Sing akhire dadi tukang adalah pekerjaan halal. Tapi kok nyolong wektu, nyolong balung, maka yang didapat 100.000 rupiah per hari, akhirnya dadi syubhat. Halal ora, haram yo ora. Mula ngapunten ingkang kathah, nek masalah syubhat niku kaya napa kados. Maaf nggih, niki radi cerita jorok tapi mugi-mugi dadi ngilmu. Kaya napa kok wong Islam boten pareng pacaran? Karena ben boten nonton mantan yang akhirnya terbayang-bayang teng pikiran. Kayak contoh nun saya ingkang kathah. Suami istri ngapunten berhubungan intim niku adalah barang halal. Tapi ketika suami istri ngapunten melakukan anu kok malah terbayang wajah orang lain. Contoh lah, duwe bojo ngoten. Tapi ketika melakukan kok malah kebayang wajahnya orang lain. Niku nek cara fikih diwastani wati syubhat. Halal gone berhubungan wong bojo-bojone dhewe, tapi dadi syubhat. Karena napa lek berhubungan bayangaken wajah wong liya. Dadi ning gone berhubungan halal ora, haram yo ora. Lah niku nek cara kitab I'anatul Thalibin kedah dikifaroti bayar denda. Nek boten lepat dendane niku sekitar memberikan sodakuan karo sewidak duafa utawi fakir miskin. Soalnya nopo niki walaupun suami istri berhubungan menawi nek cara Al-Qur'an diwastani nisa ukum harsulakum fa'tu harsakum anasyitum. Dados istrimu adalah sawah tempat bercocok tanammu, maka datangilah sawahmu itu bagaimana saja kau kehendaki, sah-sah dan karepe wong lanang pancen. Tapi kita wong Islam, kenapa kok wong NU niku konten kitab salaf? Niku kangge mendukung supaya nggone berhubungan ngapunten ingkang kathah pakai adab, pakai aturan, pakai tata cara. Supaya napa? Lek ngembentuk putra-putri ya sing sae berdasarkan adab tata krama. Pramila ngapunten ingkang kathah, bersyukurlah wonten Mandisari sampai pekan Maulidan Fidyah, madine kathah, tepekine kathah, lan niku piala sak pirang-pirang supaya napa anak-anak kita niki memang barang sepele, mungkin bisa jadi disebut jorok,
Tapi ngapunten ingkang kathah, nek mboten ngaji kitab salaf, gimana mungkin kita tahu? Terus niki pentingnya adanya TPQ madrasah supaya anak kita mboten namung bisa maca Quran, tapi iso ngamalke Al-Quran didukung dengan kitab-kitab salaf, kitab-kitab kuning. Pramila TPQ kita monggo putra putrine nek wis sekolah ya titipaken teng gene TPQ. Putrane pun sekolah titipaken teng Madin. Soale ngapunten, mbayari sekolah mawon wantun larang, milih sekolah favorit. Mosok kok putra-putrine ora kon ngaji. Malah nek sekolah bayare larang tapi nek ngaji senenge gratisan. Wonten tiyang mriki kados niku. Oh mboten wonten alhamdulillah. Tukang nganjang ya piyayi-piyayi sing beriman Allahumma. Padahal rukune wong ngaji ana 3. Sepisan santri, kedua guru ngaji, yang ketiga wali santri. Dados wali santri niku ya harus ikut berkontribusi derek terjun. Ketika putrane sekolah, tiang sepuh nggih nderek sekolah. Putrane ngaji, tiang sepuh nderek ngaji. Dengan cara apa? Yang pertama, kersa mbiayani. Ngapunten niki kita anake putrane ngaos tenggene Al-Falah, wong tuane ken sami bayar napa mboten, Bu? Bayar. Wis pancen kudune. Lagi rokok mawon selain tingwe mawon sebungkus paling murah niku rokok Azimo 10.000 sak bungkus, padahal sedina sorong bungkus berarti kan 20.000 ping 30 dina sebulan 600.000 nggo rokok etrok. Kok putrane ngaji tanggene Madin gede-gedene sebulan kon bayar 20.000 kok nunggake 6 bulan. Pantesan kepala Madin Pak Kiai Muhtafi sarung siji-sijine nganti ngeper. Nglinting mentul-mentul kesok beger motor. Banget ora duit nggo tuku sarung. Dikirane tuku kapur ora nganggo duit, tuku sepidol ora nganggo duit, tuku kitab ora nganggo duit, ya nganggo duit. Putra-putri mau sekolah tiang sepuh bayare sing sekolah favorit, kok malah putra-putri ngaji golete gratisan. Mula nek putra-putri pun ngaji, tiang sepuh nirakati Gusti ibu-ibu niki. Ben putra-putri soleh-solehah teng pondok teng Madin ngajine pinter ngilmune barokah, ibune muasani putrane. Dadi seorang ibu sing seneng puasa. Dumangan bae. Sing lagi ngunyah langsung mingkem. Kira popong kadar bengi dikunyah mawon monggo. Sing seneng poso, syukur Senin Kemis kok dereng kuat mergo tesi punya suami ayam mulbit monggo. Ayam mulbit kok mboten kuat silakan nirakati poso dina laire putra. Cara Cilacap poso weton. Cara mriki napa? Sami ibune manggut-manggut karo batini ya mumpuni tukang ceramah asal perintah kepenak. Bisane aku durung muasani anake aku anake 12 mumpuni. Ya mosok dipuasani kabeh. Kok puasa weton nggih mboten kuat, silakan putrane dipun tirakati pakai sedekah. Tindak teng masjid teng TPQ nyemplungaken kotak infak 5.000, ketemu bocah yatim maringi arto sangu 10.000. Ditirakati ya Allah, moga-moga lantaran sedekah niki putra-putrine kula sehat wal afiat, ngilmune manfaat barokah, teng pondok saged kerasan, ora kepincut pacar-pacaran, dilantari sedekah. Duit ora duwe, poso ora kuat, ditirakati napa? Doa. Nek lebar salat maghrib aja langsung plencing minggat. Bar salat maghrib bablasaken tekan isya. Mergo wonten pangandikan niku bilih maghrib sampai isya niku qiyamul lail cadangan. Dados kuatose mbok salat tahajud mboten wungu. Salat hajat tengah wengi qiyamul lail kok mboten melek mboten wungu, maka niku cadangane adalah dari maghrib ke isya. Syukur iso jaga wudu. Kangge napa bak maghrib sampai isya aja langsung bablasan gugupen nyekel HP karo remote. Arep stalking TikTok sak piturute. Bar maghrib bablasaken isya kirim hadiah Fatihah kanggo putra-putrine, sebut asmane binti sinten, hadiah Fatihah ping 40 ji. Ping pinten, Bu? 40 ji. Bocah telu ya 40 jian, bocah pitu ya 40 jian. Ora ono setengah jam. Paling 2 jam setengah niku. Hadiah Fatihah 40 ji mboten kuat ya ping 7.
Ping 7 ora sanggup, ping 3. Ping 3 ora kober, ya ping sepisan. Sepisan ora mampu ya karep-karepmu anakmu. Ya masa mung hadiah Fatihah tok kaya abotan supaya napa? Zaman akhir kados niki cukup dadi wong slamet niku bejo. Anak ora kudu ranking 1, gelem ngaji tok niku pun bejo. Niku ngendikane Gus Yusuf Tegalrejo Magelang. Ora melu tawuran, ora seks bebas, ora kelitih, ora mabok-mabokan, gelem ngaji tok niku pun bejo. Niki Al-Falah lare MTS nembe 3 blindi. 3 blindi lan 3 santri. 3 santri 3 blindi. Mama sakit tenan ta? Berarti memang dampaknya niku tahun 2025 luar biasa Kiai. Mergo wonten kabar-kabar Ustadz miring saestu jangan kemakan berita-berita sing media sosial isine dados nun sewu ngompor-ngompori wong tua ora nitipke putrane ngaji. Jenengan milih pondok pesantren, monggo TPK sing dekat, pondok-pondok sing caket. Pondok caket kok jenengan mboten cocok, silahkan mados teng Ploso Lirboyo teng Sarang. Wonten malih sing caket Tegalrejo, monggo titipaken tenggene pondok pesantren dengan kiat-kiat saking taklimul muta'alim. Mudah-mudahan anak kita dados anak sing solih solihah, anak sing qurrata ayun, iso nyelamatake tiyang sepundunya akhiratipun. Allahumma amin Allahumma. Ngomong-ngomong jam berapa? Jam berapa? Jam 9. Jam 9 waktu Indonesia Manden. Dados neng Manden jami mundur. Berarti niku jami tunggang anjang. Ya Allah, ternyata tesi jam 9. Kalau minggah 9:30 niki pun jam 11. Berarti insyaallah pun cukup nggih? Ya Allah, dereng cukup. Sing nyukupaken Gusti Allah, sing tetep dereng cukup ya nanggap dhewe. Bu Fatimah, berarti panjenengan nimbali kula panitia niki nunggu berapa bulan? Ya Allah, 2 tahun. Berarti kawit sederenge kula payu rabi. Oh ya Allah. Mbokinge niku malah sederenge kula payu rabi. Kula dereng wonten firasat arep rabi malah jenengan pun lamar mumpuni sik niki. Masya Allah, berarti niki panci ngapunten ingkang kathah karena memang pas 2020 musim pandemi corona sing akhirnya memang jatah jadwale kula niku yang harusnya paling nunggu setahun utawi 8 wulan ngaten gara-gara corona akhirnya jadwale niku do bubrah kabeh yang akhirnya karena jatahe kedahe tahun 2020 2021 mergo corona majune niku teng 2022 sak piturute yang akhirnya banyak panitia pengajian anggen nenggo sampai 3 tahun 4 tahun jane kula nggih mboten sekeco kali kiai-kiai sepuh kok ya iso nunggu mumpuni kok kaya inden mobil malah ngungkuli niku kaya inden bojo malah kok iso nunggune 3 tahun 4 tahun kok saestu mboten sekeco kali kiai-kiai sepuh ning panci ternyata niku kula tak maringi pirsa gara-garane niku corona pandemi sing akhirnya jadwale nunggune 2 tahun sak piturute ning alhamdulillah hari ini kanthi sehat wal afiat sesarengan warga masyarakat wonten Mandisari kita ngontenaken pekan Maulid ingkang dipun wontenaken Tanfidiah Mandisari alhamdulillah berlangsung setiap tahun tanggal Rabiul Awal luar biasa tepuk tangan Romin kangge Tanfidiah Suriah NU Mandisari sak panomipun mudah-mudahan ingkang langkung penting kiai-kiai kita keluarga besar Nahdlatul Ulama wonten ing Mandisari tansah dipun paringi sehat panjang yuswa ingkang manfaat barokah dipun jauhkan dari segala wabah musibah jadi masyarakat ingkang ahli ibadah dipun paringi istiqomah dipun dadosaken ahlul jannah pungkasan yuswa kanthi husnal khatimah amin Allahumma. Rasul ampun kondur ampun sengkarumin awit samake doa badhe dipun imami kalian Romo Kiai kagem rasa takdim kula santri kalian para masyayikh wonten ing Tlatah Mandisari ingkang kaping sepisan matur manung sanget warga Mandisari ingkang selalu nyengkuyung kali hajatipun keluarga besar Tanfidiah Ranting Mandisari yang berikutnya Pak Lurah matur nuwun Pak Lurah telah mendukung kegiatan pribadi kami warga masyarakat Manden Mbah Yai Pak Yai matur nuwun rawuhipun kersa amberkahi pawasan dinten menika sak bibare doa mangke mugi-mugi panjenengan kondur kanthi wilujeng widodо lir kali saking sambi kala menapa
saged kepanggih malih wonten ing sanes majelis. Amin Allahumma. Ampun kesesa kondur, doatipun imami kalian simbah kiai. Ada informasi dari panitia, pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan Bali, maka suaminya nikah lagi. Sing pun kondur karo nyangking sandal ngucap, "Lara papa aku balik sik wong aku rondo," ngono ki. Ampun kondur rumiyin samangke doa badhetipun imami kalian simbah kiai, saya kembalikan kepada Mukosimul Auqat pembawa acara. Apa sampun dipun tutup? Sampun ditutup. Tapi kula nyuwun saestu Mbah Kiai kersane amberkahi doa pengaosan dinten menika, doa badhetipun imami kalian akhinal kiram Bapak Kiai Haji Nasihin Aslam kagem derek amberkahi doa pengaosan dinten menika sumangga saking kawula saestu sedaya lepat nyangking pamunten ingkang kathah sakibare doa mugi-mugi panjenengan kondur kanthi wilujeng widodari kali saking sambi kula menapa saged kepanggih malih wonten sanes majelis. Amin Allahumma. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa tipun imami Romo Ki Haji Nasihin Aslam. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Taqabbalallahu minkum.